Lah wong. Tonton Sampai diurutkan. Aduh, anak kurang ajar. lakian bayang wae malah guyu anaknya alah. Man rasa. Lompat. Salto. Aduh. Raup kono sih raup. Anak kurang ajar iki. Lah wong rek diomongi ngeyel. Payah ki anak iki. Payah sing payah mbok samene kesopo nyong. Wis, Mbah. Mbah. Piye mbok rasani ya Allah ngampurane. Awak barang ayo. Ayo. Bali bae wis. Bali. Tangane lara ora kae ora. Ora rasa tangi ra tekan gone. Ala men jagong dhisik. Oh ya wis. Riko ke yo gawe otren wong wis tak omongi aja nilik sawo. Anake marah nulungi ngono mesti ki sepurane. Aduh, jungkol nuncuk. bisa apa ora? Alah jan. Kami ini tak nyosok kok pikirku bantu makanya aku melayu. Kae Mas Wahid kae. Lah wong Ora gurung gelem kon pengen jagong sik ya. kon jagong dhisik iso mlaku apa ora? Tekan gone ra iso mlaku. Sira kiwa ya wit. Kira sik kiwa sira. Gawe nyusah wong. Ke. Kiwa kono ditutup. Gayane riko gak iso mlaku. Gelem. Ya ke dibantu. Alan momong tua ngeyel. Usah wae urung dikapak-kapake kok sik do mulai labu. Ngeyel ana diomongi ya. Ono wong Sabar, Mbak. aku sih resik. Engko anggole tekan ngeyel meneh. Sodono ke jane ono tekene ora ono. Yo ayo golek teken nek ra percaya. Wah ra tak jujuke teko kono numpak motor. Yo sih. Wis Bali. Piye rasane jungkel. Ontong ra manu. Ketudan itu. Ah, Ora ketet. ora reget. Bali yo. Riko ngeyel ra o. Ngeyel apa ora riko nek kok ngono, ha? Hei, Sabene ono tekene nang kene. asa nyapke teken sapa wong riko ora tau metu. Aduh, Ora ono. wis dikai sarapan bubur yo. Tekene kene ora ono tekene. Yo ayo tak goleke teken. Makane nek rono ngok. Yo ayo tak tonton ngene yo. Yo tonton dilit men lego wis tekan kene.